Ela veio pro baile de shortinho pra exibir o bumbum. Baile de shortinho pra exibir o bumbum. Tapi pesennya kan ngalah nih. Gitu. Dia matang baru. Pintu. Dia tak sekali dari mana. Oh, begini gue jago pintu. Iki sangat-sangat mau gitu tulis saya. Ini diundahnya mau. Urung. Iki tulis. Mesti acak dah ucapane ini. Beto yo siap. Aku sih gitu. Aku mau ngarep kowe. Iki nek ngalek. Ya, gadongan ini gorek gopo to. Cek. Halo, cepet kowe beci. Awas kepedo udah dicek. Bendera ada. Jangan ada tuh ya. Kurang. Aduh. Yo Ciko ini. Ada mau. Ya, calong duit. Barang itu ada situ. Ora ada blongkon ambil duit. Terus kok kering ya yo. Ya apa? Kos rodeng ya. Kos rodeng. Taruh kering. Iya, alat iki opo? Orang tempe. Mata mulai oh, Yo. Lebut panas. Lebut ora no. Enggak ya wes. itu nih apa? Dasar iki. Murah. Geser apa? Biar ada dedel. Wes. Bermangan barang rek. Oh. Jiro lo. Jiro. Yo. Jiro. Kowe aku ngene lho. Jiro. Oh. Oh, jancuk. Sik, caranya gak ngono, Cuk. Iki nyapan guri ya. Ora, Mat. Kowe kok ono karo gadis sik-sik. Macam gamek iki so. Jauh. Patah kowe. Mana ya? Cus le. Coy. Ngarep ya? Ngarep ya? Apa jujur? Jujur ya? Kenapa guri kabeh? Usai, Mat. Abot iki. Kunci. Nah, kunci pol sini. Abot apa lah? Sende angkat dhewe kok. Ini kan pura to. Apa ngarep? Kenapa kau? Ayo,
kono. Aduh, dikucuri lho, tuh matang ngarep rek kowe Pak. Budal ku berarti. Cuk. Wis dijundul ki wis. Ojo lah. Ojo balik budal. Ya iya malam. Ayo. Kantil opo, Jo? Gak bener. Angkat yo kowe kurang angkat. Saya Tamat catol wis. Kono wae, Gus. kecil. Hei, Kono, Gus. Wah, kan lu. terus kiri kecil paling. Terus saya sudah. Aku dewe cekicek. Matamu lho. Dewe Apa kerono aja dah. ayo nol. Ya, abang ra ini. Olah bocah. Oh. Ya. Kau cara bagus. Medun sih. Gus, Gus. Aku sebetul. Hongkang gak dikayu. Kene bodone arep dhewe lho. Bom. Tuh apa? Ini wae. Kamu gak yuro ya. Lepak aku ngalah sel yo. Ini lo maksud digeser. Kalau nang ngene, ojo ini Pak. Ya, iki bentar saja di Cipu. Ini putih seling. Iki Tidak usah. iki ngarep ngono. Lah yo. Yo, Ono sih. sose. Kowe Pak, kowe Pak. Yo kono, yo. Belum nih. Terus. Belum. Eh,